La sunah pengendikan sing nomor 32 qalan nabi iku dawuh sapa kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ida kana ai tetkalane ana ai jaa teko apa yaumul kiamat dina kiamat yudau diselehake apa al-mizanu timbangan fayuk tabi ahli sholati mongko ditekake apa bi ahli sholati ahli sembahyang wayu wafau na ujurahum mongko dipenuhi ya ahli sholat ujurahum ing ganjaran-ganjaran ya ahli sholat ayuk tau na ujurahum diwenai ya ahlu sholah ujurahum ing ganjaran-ganjarane ahli sholah kamilatan ahli sempurna bil mizani kelawan timbangan summa yukta mongko keri-keri ditekaake bi ahli saumi kelawan ahli poso wa fi nuskotin bi ahli haji neng nuskah iki bi ahli saum ahli poso wayu fauna mongko dipenuhi apa wong-wong mau ahli saum utawa nek nusah liya ahli haji ujurahum ing ganjaran-ganjarane bil mizani kelawan timbangan sesuai timbangannya itu sumayu tabi ahli bala mongko kali-kali ditekake bi ahli balai ahli bala ahli bala iku wong sing ahli kena cobaan lain sabulahul mizan mongkora disoake lahum ora dipasang lahum kedui ahlul balak apa mizanun timbangan walayun syaru lahum diwanun lanura dibuka dibeber apa lahum kanggu ahlul balak apa diwanun Dewan, Dewan itu jari datu hisab, lembaran-lembaran sing isine hisab. Jadi engko ning ngene dina kiamat itu ana timbangane amal, ana hisab catatan-catatan amal perbuatane manusia. Wis timbang kabeh wo iki ahli salat. Salate semene-mene terus sesuai dengan catatan iku, sesuai dengan timbangane digawe ganjaran, iki ganjaranmu. Sing ahli poso juga gitu, timbang terus diparingi ganjaran. Ki ono siji neh iki ahli ahli balak itu wong sing kena coba ni Gusti Allah Ta'ala iki kok ora ditimbang ora dibuka lembaran hisabe payu wafauna ujurahum biwairi hisab mongko dipenuhi ya ahlu al-bala ujurahum ing pahala-pahalane ahlul bala biwairi hisapin kelawan tanpa hitungan ae adadin mahsurin tegese wewilangan kang iso diitung kata ya taman nasinggo harap-harap ngelamun ya tamanna kepingin sopo ahlul afiati ahli sehat walafiat ahli wilujeng laukanu lamun ono ya ahlul afiyah iku biman zilatihim koyok kedudukane ahlil balak walau ini kini laukanu itu iku masdariyatun lau masdariyah iku rusane nahwum mingkasrati sawabillahi ta'ala saking dini akai ganjaran Gusti Allah ta'ala tegese alaihim ing atase ahlil balak ana wong sing kening donya kentuk coba kaya Nabi Ayub ngono kuwi ternyata ganjarane iku
orang kaya ahli sholat, ahli poso, ahli haji ngono. Berarti ganjaran ora tau ora ditimbang ra opo. Ganjarane ora hitungan. Blok wae diblekno ngono. Sampai wong-wong sing nalika urip ning donya iki sehat wal afiat pengen wah aku mbiyen kok ora dicoba kaya wong iku ya. Ganjaran semono akeh. Dia ana ganjarane Gusti Allah iki. Pemenah wong kok dicoba kaya Nabi Ayub. Kowe kecocok ri ngono wae. Iku diganjar mbek Gusti Allah Taala. Murai kanjeng Gusti Allah iku kaya ngono kuwi. Wal maqalatu salisah wa salasun. Tai pengendikan sing nomor 33 Ambadil hukama saking sementara hukama orang-orang bijaksana. Yastakbilu Ibnu Adam arba' nahabat ngadepi sapa Ibnu Adam anake Adam maksudnya menungso arba'a nahabatin ing papat piro-piro terkaman terkampan nahabat nahabat bidominun bidominum ya nahabat wahiyya allati taglibu wahiyya utai nahabat iku allati taglibu sing menundukkan ngalahake ya lati Hu'in Ibnu Adam ayya bi'ahdin bil-kohri tegese kelawan nyalap bil-kohri kelawan meksa nerekam apa ae yang tahibu ayya khuzi bil-kohri apa malikul maut malaikat maut malakul maut menerkam ruhahu ing ruhe Ibnu Adam wayantahibu anyandak dengan memaksa menerkam sopo alwarasatu ahli-ahli warise warasah bi fatahati kelawan fathah fathah warasah urusane nahwu jam'u warisin jama'i waris para waris-warisnya do menyerang do menerkam malahu ing bandane Ibnu Adam ba'da mauti sakwise ma'atine Ibnu Adam wayantahibu lan nerekam apa adudu cacing jismahu ing jasate Ibnu Adam fil kubri ing dalam kuburan wayantahibu nyerang nerekam apa al-khusma' utal khusoma' bidom papatkin khusoma' jam'u khosimin sopo al-khusoma musuh-musuh jam'u khosimin bahum utawi khusoma iku man lahumul haq wong kang lahum iku kedue man al-haqku utawi hak alaman zolamahum atas wong zolamahum sing zolimi yuman ing khusoma bi akhdi amwalihim kelawan jikuk bandane khusoma au bihtiyabihim utawa kelawan ngerasani khusoma au bidolbihim utawa kelawan mukuli khusoma masalan umpamane au bihoyri zalik nyerah
kang nerkam amalahu ing amale Ibnu Adam ingkana lahu amalun soleh lamun ono lahu ketui Ibnu Adam opo amalun soleh amal soleh nek ora ono wa ilam yakun lahu amalun soleh humila alaihi muka dibebanake alaihi ngatasi Ibnu Adam opo zambuhum dosane khusoma. Jadi wong iku akan menghadapi terkaman sampai empat. Pertama-tama dia terkam malaikat maut ruhnya. Baruhe di terkam malaikat maut, buandane diterkam waris-warise, ahli warise itu oyo-oyoan buandane nek duwe bondo. Bariku awake diterkam mbekan cacing-cacing. Ndak kab. Bariku isih ana engko kusoma itu. Orang-orang sing tahu dizolimi iku nanti akan apa namanya menuntut ning kono. Menuntut. Jadi nek wong iku pemane tahu ngemplep bandane oh itu harus dia harus amale dikurangi. Nek ndine duwe ngamal, ngamale dikurangi diwehna wong sing dimplep bandane. Utawa tahu di aniaya ditaboki amale dicikuk diwehna wong sing ditaboki utawa ngrasani wong amale dicikuk diwehna wong sing di rasani mau nek gak duwe amal ya sing dirasani mau dosane dicikuk blekno ndekne yang dikepukin ndek ning biyen dikok dosane brek nek ning sing dimplep bandane dikok dosane brek nek ning mulane kudu hati-hati ning dunya iki aja ngendel-ngendelno pepeh wis salat pepeh tapi ora njogo hubungan karo sesama itu iso bahaya engko nek dadi khusomak ning kono terus nuntut segala macam isontek sing didawono Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ningune hadise kok hadis diarani wong bangkrut iku nggawa ngamal pirang-pirang salat poso sak piturute wakira karuan tapi ning kono diadang mek khusomake itu mergo lakune ning dunya punya salah kepada ini didodosi kalau orang-orang yang pernah disalah itu entek-entek ngamali ini amali entek kok isih ana wong sing nuntut mergo tau disalahi ning donya wong sing disalahi dijikuk dosane dibrekno nekne naudzubillah min dzalik. Mane tu njogo loro-lorone njogo hak Gusti Allah njogo hak menungso. Mulane terus wong Jawa duwe tradisi maaf-maafan iku rak kuwatire engko nek dadi khusoma nek kono. Nah ini kue nek bodoh, ya kondok karo kancamu, aku mbien tau ngerasani kue kang, ikhlasnya yang jaluk ngapura ya. Tapi sing jelas, aja mau mending ngerasani, tak mau rasani piye. No. Ya mbien ya ngapurane ya kang, gue tak rasani. Anu, ampuni kala emu buah dekela kala. Iya, ya, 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 ya
kandakno ngono kaya jaman kula iku nek minta maaf iku yo nritik ngono kuwi. Ora kok nunggu saiki ra nunggu. Oh enake nol-nol. Lahir batin ya ngono ta. Sing lahir batin apane? Biyen nritik nek sowan wong tuwa barang ngono iku nritik, Mbah. Aturaken ugeng riyadi, Mbah. Kula gadah lepat kalian simbah apa cung kula nate ngrasani simbah mbok rasani piye cung kula rasani kalih kanca-kanca nalika simbah liwat tengah jeng griya kula ya ya mbok rasani piye wong kok tuweke ngono iku dagingnya ra alot mon. Mbok rasani yo lah jan. Nggih. Yen ikhlase Mbah dinyambung. Ya ya wis gak apa-apa wong kowe ya gawene tak rasani. Rasani napa Mbah? Iku anake sapa kok pencilak. Enek ngono bubukan tenan. Soale wong biyen nyadari iki. Iku nek dia apa diadem mek khusoma iki bahaya. Wal maqalatul rabi'a wa salasun sing bahaya nek iku nek sing khusomae iki pirang-pirang ora ngerti alamate. Nek bodho mbok goleki ning ngendi? Gak ngerti alamate ya. Ngerti alamate sing jujuk ngono ae. Mbah, ngono. Nah iki gak ngerti alamate jare. Kok gak ngerti alamate? Nusa Indonesia. Bandane wong sak Indonesia dipangan. Tok nang ngapura piye? Alamate kan. Nek gelem yo ning gone TV, TV e gunawan delok kabeh. Ning TV terus pengumuman wahai rakyat Indonesia, saya sudah ngemplek gondong makan uang sampean 5 miliar dihalalkan ya. Nek ora iku masyaallah mejeni wong lho iku Mas. Mejeni. Ya, enak sing ora duwe salah ning gone wong akeh. Iku angel iku wong. Ora njaluk ikhlas bahaya lho. Nyal maqalatul rabi'atu wassalasu memang sana gak ada ngamune kuwi ana apa nek pengadilan iku ana kabeh ning dunya iso lepas hakime mbok amplopi bebas ning kono malaikat mbok amplopi tuwem piling risan al maqalatul rabi'atu wassalasu pengendikan sing nomor 34 an ba'dil hukama saking sementara orang-orang bijak manistaghala bisyahawat fala buddha minan nisa wong sing ketungkul bisyahawat kelawan syahwat-syahwate fala buddha lahu mongkora kena ora minan nisa saking wong wedok-wedok yes, mesti wong sawate gedhe mesti urusan karo cewek mesti. Ae mantana waran. Ae mintana wulin nisa tegere saking ngenai wong wedok-wedok. Ngono. Wa manis tagola bijam ilmal lan sapaning wong sing ketungkul ya man bijam ilmal kelawan ngumpulake bondo, pala buddha lahu mongko ora kena ora lahu keduwe man minal haram saking haram ae minal wuku fil haram tegese minal wuku saking tumiba fil harami ing dalem haram nek dolanan dhuwit akeh cebloke ning haram ngonoan wa manis taghola lan sapane wong sing ketunggul ya man bimanafi'il muslimin kelawan kemanfaatan-kemanfaatane wong-wong Islam ya orang sosial baik sama fala buddha mengkora kena ora lahu ketuwe man minal mudharati
saking gawe becik min muratofatihim saking beciki muslimin bil kauli beklan omongan wal fi'lan tindakan iku nek pancen dekne apa fokusnya ning gone memberi manfaat kepada orang Islam maka dia akan baik dengan orang-orang Islam. Fokuse ning dhuwit alamat jeblok ning gone haram. Wa man istaghala bil ibadah, sampane wong sing ketungkul ya man bil ibadati kan ibadah wala buddha lahu minal ilmi, mongko ora kena ora lan keduwe man minal ilmi saking ilmu. Mesti punya ilmu dia kalau istighalnya bil ibadah. Kenapa? Illa tasihu jalan ora sah wal ibadah tu ibadah illa bil ilmi, kejaba kelawan ngilmu bikaifiyatiha kelawan carane ngibadah. Tau ngibadah tapi wong ora ngerti. Wong ibadah misalnya sembahyang mesti ini ngerti sembahyang iku piye, tarat rukune apa. Ono. Wal maqalatul khamisatu wassalasuna utai pengendikan sing nomor 35 an aliyin sayang sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajhah. Inna as'abal a'mali arba' khisalin setuhune luwe angel-angele piro-piro ngamal iku arba' khisalin papat piro-piro perkoro angel-angele amal iku patang perkoro. Nomor siji al-afu indal ghadab, ngapura nalikane muring-muring. Kowe nek lagi muring-muring jali ngapura. Ngora pecucu-pecucu tok ngono. Angel lagi muring-muring kok kon ngapura iku piye. Wong muring-muring ya kepingine nempiling kok ngapura kan. Wahyu anahu diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qol ngendika sapa Kanjeng Rasul mangkafa ghadabahu kafallah sapaning wong sing ngeker menahan yoman ghadabahu ing amarae man muring-muringe ditahan kafa mongko ngeker sapa Allah taala anhu saking man azabahu ing siksane Allah. Ono ameh nyekso gak sida mergo wong iku arep muring-muring gak sida. Kaya nggone Eko al-kazimin al-ghaidha wal afina anin nas, iku termasuk wong-wong takwa, wong sing nahan marah dan memaafkan orang lain. Pancen berat mulane ganjarane ya gedhe. Waruya anna ulan driwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul mangkafa ghadabau sapaning wong sing nahan ya man ghadabau ing muring-muringe man wa basata lan beber sapa man ridahu ing ridane man wa bazala ma'rufaulan menehake sapa man ma'rufau ing kaapiane man wa wasala rahimahu lan nepung sapa man rahimahu ing sanake man wa adda amanatahu lan nekake sapa man amanatahu ing amanae man adkhalahullah mongko ngrebokno hu ing man sapa Allahu azza wa jalla yaumal kiamati ana ing dina kiamah fi nurihil azam ing dalem cahayane Allah taala al azam sing maha agung ya ruwahu riwayatake ing hadis sapa Dailami Imam Dailami nomor siji mau ngapura nalika muring-muring sing paling angel sing kedua wal judu lan lomo ae badlul mali tegese mengorbankan harta, memberikan harta
fil usrati ing dalem angel. Uripe dhewe angel tapi wonge lomo tetep. Fi waktil fakri tegese fil usrati kuwi ing dalem wektune fakir wa su'ubatil mali lan angele bondo. Golek duwike angel tapi dhekne nek nglepaske dhuwit kanggo mbantu dulure iku kok entenge ngono. Iku abot banget. Abot gawe ngono iku. Lah nek duwike akeh dhekne gampang golek dhuwit ngono. Nek lomo iku ya pantes ayo wong goleke gampang. Iki goleke angel. Wong kon lomo iku berat banget. Nomor telu wal ifatu. Jaga diri. Ae manul haram jaga diri dari keharaman fil khulwati ing dalem dhewean. Nek di muka orang banyak khalayak rame ngono ya gampang. Ngono rodok ngetok-ngetokno ning wong barang kok. Dhewean kok apik iku ya hebat, angel iku. Ora ana sing rohae kok mesti ngono biasane. Umangsane Gusti Allah gak ero. Ae fi waqtil infirad tegese ing dalem wektu dhewean anin nasi saking manusa. Fal afifu mongko utahe wong sing njaga kehormatan iku mayubasyul umur ala lebis kosara. Iku man yubasiru sing nangani ya man al umur ing pira-pira perkara ala wifqi syar'i ing atase sesuai syarak wal muruati lan keperwiran ngene ya yoga biyen sahabat Umar bin Khattab iki tau nguji rakyate wangun wedhus ngono kuwi terus iki wae sapa wedhus iki wae mu dhewe apa wae juraganmu gadane juragan kula Pak. Iki tak tukune siji tapi engko kowe kandha mek juraganmu muni ilang ya sing cilik iku ae sing cilik pedhek apa sing cilik iku cempe iku lho. Ku tak bae aku tak kei dhuwit kowe. Engko kandha mek juraganmu muni ilang. Nah, ampun Pak. Mboten saya. Ana kaon sing rae yo. Dhewean nae kok. Aku gak kondo-kondo engko. Mboten ras putih, Pak. Lah Gusti Allah ndak mboten mirsani ngono. Kabar tumandur alhamdulillah aku duwe rakyat cilik kaya ngene iki. Kabeh ngene ngono ya top tenan ngono. Nomor pamat wa qaulul haqqi liman yakhafuhu ini berat juga iki. Bicara benar hak liman marang wong yakhafuhu sing wedi sapa man ngarep mau hu ing man guri iki. Kasultanin jair utawa kaya penguasa sing lacut misalnya au yarjuhu utawa wong sing ngarep-ngarep sapa man ngarep hu ing man guri ayalju afwahu au iqta'ahu mengharapkan pengapurane man guri au iqta'ahu utawa pawewe man guri man guri ku man yakofuhu kan. Aku piye kan menurut pandangan matamu piye aku iki wis jujur tak urung kan aku iki wis sabar apa urung kan. Itu di khususnya waktu itu ono sing ngono liyal si amina supaya bali sapa akhirul hakim minha saking uyubihi supaya ndekne nek kancane kandha iki mesti sing terus terangnya ya kan ya aku iki kurang apa kandak mergo nek awake dhewe kadang-kadang ora ngerti cacate dhewe kuwi. Akeh sing ora ngerti wong iku karo cacate dhewe, tapi sing akeh wong iku ngerti cacate wong. Mulane takok karo wong, aku iki cacatku apa ae? Untuk perbaikan. Liyal ji aminha.
wa sa'atun fiha yukhalli baina nafsa wa baina razzatiha lan ono juga saat fiha kangiku yang dalam saat yukhalli membiarkan sopo akil hakim ayat ruku tegese tinggal baina nafsi antarane awake dhewe baina lazati hal halal antarane lazati nafsihi al halal ambek bojone ana dhewe satu saat khusus wal maqalatu sabiatu wa salasuna utai maqalah sing nomor 37 iku qala ba'dul hukama ngendika sapa sementara orang-orang arif jami'ul ibadat dawe ba'dul hukama ini titik loro gak titik siji jami'ul ibadat utawi sekabehane pira-pira ibadah iku minal ubudiyati saka kehambaan ae min arkanil islam tegese saking rukun-rukune islam iku arbaatun papat jami'ul ibadati minal ubudiyah iku arbaatun ngono macane sekabehane ibadat minal ubudiyah iku arbaatun ana papat minal khisali saing pira-pira perkara yang pertama al wafa'u bil uhud nuhoni bil uhud kelawan janji-janji wa huwa utawi wafa' bil uhud iku ada ufara'idillahi ta'ala melaksanakan keperduan-keperduan Gusti Allah Ta'ala. Nomor loro wal muhafadzatu alal hudud njogo ngreksa ing atase angger-angger batasan-batasan wa huwa utawi iki sing kedua iku ijtinabu muharramatillahi ta'ala ngedohi perkara-perkara sing diharamake Gusti Allah Ta'ala. Nomor telu wasabru alal mafqud lan nyabari ngatasé sing ora ana min mahbubati saking perkara-perkara sing disenengi. Ya, sing disenengi wong, apa sing senengi apa ae. Ilang sabar mulai kelangan bojo ngantek kelangan dompet sabar alal mahkut itu waridho lan ridho bil maujud ridho kelawan singono minal matoimi sanging panganan wal malabisilan pakaian wal masakinilan tempat tinggal sing ana ae rida wae iki ana ne sambel ya sambel ora ana sate ya wis sabar sabar ora mangan sate sedina ae kok gegere ngene kuwi lha apa saben dina mangan sate ngono nek dadi wedhus kan rida sing maujud apa enake ngene ya wae. Babul khumasi bab 55 sing dhuwur mau papat-papat saiki 55 wa fihi lan iku ing dalem babul khumasi sabun wa isruna ana 27 apane mau izatan nasekate sitatu akhbarin ana 6 hadis wal baqi utahe selainnya asarun iku asar selain dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku sing disebut asar. Al-maqalatul ula utai pengendikan sing pertama ruwiya dan riwayata kianin nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahana khomsatan khosiro khomsatan man ahana sapane wong sing rendahake aizallah tegese menghina khomsatan ing limo minan nas khosiro mongko rugi sapa man khomsatan ing limo amu kalau merendahkan lima akan rugi lima ae ahlaka khomsata umurin rusak khomsata umurin ing limo piro-piro perkara apa saja lima hal itu manistakhaffa bil ulama sapane wong sing ngremehake bil ulama kelawan ulama wong-wong sing alim
Bi antara kata azimahum kelawan yento tinggal menghormati ulama khosiro mongko rugi sopo eman adina ing agomo. Karena yang dimaksud ulama di sini ahli agomo. Kue nek ngremehno ahli agomo, kue rugi agomo. Fa innahum mongko setuhune ulama iku ma'zinus syariati, iku apa jenenge tambangnya syariah, ilmu syariah. Wa man istakhaffa bil umara, sapane wong sing ngremehake bil umara iklawan umara, pejabat-pejabat, bupati, gubernur, presiden, menteri, ail muluk tegese raja-raja, khosirat dunya. Monggo rugi kowe gantuk donya. Wis kasalahmu kowe tek ngenyek jabat gak dipersaini kowe. Mesti khosirat dunya. Li annahum lana sutune umara iku alladzina yuratibuna umurat dunya, iku sing ngatur umurat dunya ing urusan-urusan dunya. Wa zimamaha lan kendaline dunya bi aidihim, la wa zimamuha utawi kendaline dunya iku bi aidihim ana ing tangan-tangan mereka sing jalakno APBN APBD mereka itu. Kowe gak api-apian mereka wis mulai gak uman ngono ae. Ono hadis sebule. La ilaha illallah, ya bener tenan iku. Wa manis taqaffa bil jiran, sapane wong sing remehake ngrendahake bil jiran iki kelawan tangga-tangga, ail mujawirina tegese wong-wong sing tetanggan, bil masakine ing dalem tempat tinggal, tempat tinggal min jami'il jihati saking segala arah netan tang puluh omah paling ora ngulon tang puluh ngalor tang puluh dulpa tang puluh tonggo jenenge. Nek mbok remeh no khosiral manafi mongko rugi wong al manafi aing piro-piro manfaat mergo manfaate akeh tonggo-tonggo iku. Di ini pusat informasi tonggo iku ngandani iki ana anu lho Dik. Oh iya, krungu kanthi aku Dik iki bar ketemu karo anu ngono iki. Si kondo-kondo. Ana tamu kentekan gula, ayo mara ning tampa. Ayo aku nyireh gulane sithik yo. Aku ana tamu kok entek gulaku. Tangga tanggane gawe sambal goreng, ya juga icip-icip untuk manfaat pirang-pirang nek. Tapi nek kowe musuhan ya ora iso ngono kuwi. Nek kowe ngrendahno tangga rugi manfaat-manfaat ay al khairat allati yatawassalu biha ilal matluq, maksude manfaat itu al khairat kebaikan-kebaikan allati yatawassalu sing iso sampe ya man biya kanti lati ilal matlufi marang kekarepan. Ruya den diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul waladzi nafsi biadi, demi zat kang utawi awak ingsun biadi ana ing astane ladzi kula yu'minu abdun, ora iman tenanan sapa abdun kawula kata yukhibba sehingga demen ya abdun lijarihi kanggo tanggane abdun maing barang, yukhibbu kang demen sapa abdun linafsi kanggo awake abdun. Ya maknane kowe durung iman temenan, nek kowe durung seneng kanggo tanggamu kaya kowe seneng kanggo awakmu dhewe. Nek kowe seneng ora diganggu nek turu, kowe ya kudu seneng nek tanggamu ora diganggu nek turu.
Nek kowe seneng dihormati, ya kowe kudu seneng nek tanggamu dihormati. Ono ku maknane meh padha karo la yuhibbu ahadu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Rawahu riwayatake ing hadis iki sapa Muslimun, Imam Muslim. Waru yalan diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul, innallaha ta'ala yuhibbul rajul. Innallaha astuni Gusti Allah taala iku yuhibbu demen sapa Allah taala ar-rajula ing wong lanang. Lahu kang iku keduwe rajul jarusuen utawi tangga sing elek yu'zihu yu'zihi sing nglarakake ya jar ing rajul fayas biru mongko sabar sapa rajul ala azau ing atas anggone milarani jar wayah tasibulan golek ganjaran sapa rajul uen aban nyabari tanggane mau kata yakfi Allah bihayatin au mautin sehingga nyukupi ing rajul sapa Allah Gusti Allah bihayatin kelawan urip au mautin utawa mati. Rawahu riwayatake hati sepal Bukhari Imam Bukhari. Gusti Allah iku seneng nek ana wong lanang dilarakno ati tanggane sabar, tak sabarane muga-muga untuk ganjaran aku nyabari tangga kok judase kaya ngene. Peluruan kok diuncalno ning gone halamanku nek tak lokno muring-muring. Aku ngomong apik-apik ndikne menteleng karo misah. Tak utangi 10.000 ora aweh malah ngidoni. Sabar ya, sabar. Masyaallah. Tengah wengi nyetel radio biantre ra karuan nganti aku ra iso turu. Ya wis ben wis tak sabari. Muga-muga entuk ganjaran iku yaktasib iku ngono iku. Ganjaran. Niku Gusti Allah seneng ngantek ngantek mati tanggane kan ora pindah-pindah wis mrene ora sabar wis pindah pindah golek omah liya ae timbangane ngene masyaallah tak pendina kok ngejak tukarane wong iku niku jane tangga apa macan ngono mundur teluse dawuh lima mau isih kurang. Wa man istakhaffa bil aqraba sapane wong sing remehake al bil aqraba iklawan kerabat-kerabat minal arhami saking sanak-sanak khosirul mawaddah mongko kelangan sapa man al mawaddata ing kasih sayang. Ai ahlaka tegese ngrusak ya man mahabbatahum ing kecintaan mereka. Nek mbok remehno pepehan orang duwe terus mbok sia-sia ya wis kelangan dulur kowe. Mereka ndak senang sekali timbangane aku dinyeki terus wis ra dulur-duluran terus ngono. Wa man istakhofa sapaning wong sing ngrendahake sing nyepelekake bi ahli kelawan keluargane ae zaujati bojone khosirati bil maisah mongko kelangan rugi ya manti bil maisati sing ing enake kehidupan. Kowe kok ngrendahno bojomu meroi kelangan enak ngono ae rendahno. Ya wes ngerti ngantek bojomu sadar nek kowe ngrendahno iku ya wes ngladeni ya sak cukupe ngono ae. Kadang-kadang malah nek masak uyahe diakei sithik yen kowe gaber-gaber wes rasakno kowe ngono. Nek turu terus madhep tembok ngono. Mas mulai gak enak kabeh ngono ae. Uripmu gak enak tibal maisa. Mulane cara Kanjeng Nabi
bojo iku dimulyakno, diapiki, ora direndahno. Khosirati bal ma'isah maksudte ladzatil maksab alladzi ya'isu bisababihi, tegese kenikmatane nyambut gawe alladzi ya'isu kang urip sapa man bisababi sebab man. Wal maqalatu tsaniyatu ta'i pengendikan sing nomor loro. Qalan Nabi dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, saya tiramanun bakal teko apa zamanun zaman ala umat ing atase umat ingsun, yuhibuna khamsan seneng sapa umat ing khamsan ing lima minal khisali sanging pira-pira perkara, tapi wayan sauna khamsan lan lali ya umat ing khamsan ing lima. Ramalane Kanjeng Nabi bakal teko engko zaman di mana umatku itu seneng limang perkara tapi lali limang perkara min muqabalatiha saking bandingane khomsan sing arep mau. Napa mawon yuhibuna dunya seneng sapa umati adunya ing dunya. Dadi awake dhewe seneng dunya iku wis dibedhek Kanjeng Nabi mbiyen iku. Dadi bedhek do seneng dunya kaya stagilu nabiya mongko padha ketungkul umati biha kelawan dunya wayan saunalan lali ya umati al-ukba ing tembe mburi. Ayat rukunal amal tegese tinggal sapa umati al-amala ing ngamal lil akhirati kanggo akhirat, saking senenge dunya ngantek lali akhirat. Ngono ya. Dadi apa sing dianggep masa depan barang iku ya masa depan ning dunya menurut wong-wong ko iku. Nek wong-wong engko iku ya saiki iki. Maksude wong saiki iku wis mulai iki ramalane Kanjeng Nabi. Sayakti iku rak dik biyen. Nah, 15 abad yang lalu Kanjeng Nabi ngendika sayakti. Saiki wis teko. Zaman itu buktinya wong do seneng dunia lali akhirat. Muni masa depan itu ora kok akhirat wong saiki iku. Masa depan ya masa tua itu. Jadi persiapan untuk masa depan, persiapan untuk masa tua tok. Ora kok masa setelah meninggal gak ono. Gak kecatet, gak kelebu ning ngene. Hitungan sama sekali. Mergo apa lali? Bayan saunan yukhibun adura do seneng ya umati adura ing oma fayastahilu nabi zinatiha mongko ketungkul sapa umati bizinatiha kelawan maes-maes sidur. Wah, omae digawe Spanyolan, dirombak neh kurang apik, model apa neh, model sinetron. Wah, ana sinetron anyar, rombak meneh digenti. Waduh. Apik terus metu ngono nyawang-nyawang omae. Nek gak metu gak konangan apik omae iku. Wah, Allah. Kurang dhuwur none. Suwenenge ra kan mbok omah. Sete ganti ping ganti wayan saunal kubur lan lali ya umati al kubura ing kuburan. Seweneng karo omah lali kuburan padahal kuburan itu adalah rumah masa depan. Rumah masa depan ora dipikirno blas iki piye iki. Ayat rukunal amal maksudnya tinggal al-amala yang nyambut gawe litan wiriha kanggo madang ake kubur. Wen ngomahe toto api lampu ne macem-macem ono merkuri ono neon ono muah masya Allah abang biru kuning ninggune kamar tidur lampu ne beda karo ruang tamu pawon lioneh. Iku kok gak mikir iku. Iku mbok pikirno kok omah iki kok kene dirungono lampu niku. Kene dicat apa kene? Lho sing dipikir iku terus ae. Wong padahal iku nek ditinggal turu,
ya ora ono kabeh iku mau. Padahal turune iku 12 jam. 12 jam yang lain ning jowo omah. Iku terus piye to nikmati omah kok digawe macam-macam. Dipikir-pikir ada lucu wong iku. Omah digawe apik tata-tata jerone tapi saben dina ditinggal lunga mulih-mulih turu. Sanggone wong iku. Angka mulih turu. Sing nikmati sapa? Ya anake mbek bojone lah. Ngono. Lah kok gak mikirno engko nek ning kuburan iku padang ngene apa gak ya? Nek ndelok ngono kae ya, ning kuburan ngono kuwi peteng dedet ya, masyaallah. Nggowo uplek ae gak oleh. Kok nggowo uplek? Untung masa ditetek kalau modern. Ora nggowo apa-apa, la ilaha illallah. Mesti ini nggowo senter apa-apa ngono peteng. Sing iso madani ya ngamal. Lah kok gak tahu mikir ngamal kanggo kuburan. Wa yuqibuna lan demen sapa umati almalaing bondo. Fayastaghilluna mongko do ketungkul do sibuk ya umati bijamihi kelawan ngumpulake mal. Wesuk sore penggaweane ngumpulno dhuwit wayan saunal hisab lan lali karo wong-wong iku umati ya. Nglalekake al-hisab ing itunganku ning kono hisab ya fuluna padha laleh ya umati an hisabilahi saking itungane Gusti Allah taala iyahum ing iya umati bi kelawan male mau fa innal mala mongko sedune bondo iku halalu halale mal iku hisabun hisab nek haram wa haramuhu iqab sing halal iku dihisab mesti sing haram langsung siksa sing halal ta iki dhuwit mbok nggo apa mesti dihisab ditakokno padahal iki halal kabeh tuntutan kok halal dhuwitane mbok nggo apa ae disebut zakati apa durung hae wong miskin-miskin disebut penuhi apa durung. Ya, tapi lali kabeh wong lagi seneng-seneng karo bondo. Saking senenge karo duit ngantek lali nek engko iku ana hisab, hitungan iku ana nritik hitungan kowe iku. Ngantek sen-sene barang diitung. Wa yuhibbunal iyal lan do seneng ya umati al iyala ing keluarga ay ahlul baiti tegese keluarga omah. Napi wayan saunal kur lan lali widodari virjinani yang dalam suarga es cukup seneng ngebek oma buyon ngebek buju ngebek anaknya lali kemben iku nengkono buyon ngebek widodari apa orang ya ini suarga ya ini gak ini suarga. Nek kepengin wiyen mbek anu jedari ya swarga. Nek swarga ya kudu ngamal. Lah kowe lali. Urusan-urusan keluargamu tok ae kok. Piye? Nek pancen ora lali karo jedari ya kowe ngamal supaya mlebu swarga. Wa yuhibbuna nafsa lan demen sapa umat yang nafsaing awake dhewe wayan saunalan lali sapa umat ya Allah ing Gusti Allah taala kok seneng awake biayat tapi utawan yen to nuruti terus ya umati murada amfusihim ing karepe awak-awak dhewene umati wayat rukuna lan tinggal ya umati awamirallahi taala ing perintah-perintahe Gusti Allah taala suwenenge mbek awake setengah mati ngantek lali Gusti Allah apa ae sing dikarepno awake dituruti kabeh kersane Gusti Allah dilalekno ngono iku kok iki wis teko saiki. Hum utawi mereka itu umatku yang seperti itu mini saking ingsun iku pura tegese lebaran kabeh ae bu ada
tegese adoh kadoh kabeh. Wa ana utawi ingsun minhum saking umati ku bariun lebaran baidun. Ku nek muni kula umate Kanjeng Nabi Muhammad saya enggak mau tahu, enggak mau tahu. Wah payah iki. Payah. Jadi wong-wong iki mau sing sing lima iku mau nang Kanjeng Nabi lepas tangan iki rak payah. Dadi aja ngantek kowe. Kowe apa jenenge? Ya sekedar ae saiki ku nek nyawang donya ya biasa-biasa ngono ae aja ngantek menyintai sehebatna sampai melupakan akhirat aja ngantek begitu ngan apa jenenge begitu seneng tambah dadi wis ndang kaki moro ning kuburan kono ben eling akhirat ngono ya sekali-sekali ning nggone kuburan bid'ah lah pokoke niate nggo ngeling akhirat monggo gak eling akhirat ngono. Engko ben eling akhirat, eling kuburan, eling swarga sak piturute iku perlu perlu. Iki soalnya sing nguri iki lho nek mau ngono tok mau ya kabar berita ngono ae ya, ora masalah. Dadi tapi terus nggurine kok terus hum min mini iku lho. Wa ana min hum bari iku ya. Lebaran mek Kanjeng Nabi ya wis bar ngono. Ya terus awake dhewe terus nyager napa? Mek Kanjeng Nabi lepas tangan mateng aku. Sing dicagono karek sapaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ndak mau tahu lah payah. Ah payah. Mulane iki rada dikaji ulang konsep kita tentang dunia, tentang harta, tentang keluarga. Tenan iki kudu di anu neh iki. Bahaya, bahaya. Jadi ya sedengan-sedengan ae lah. Nyawang dunia sedengan ya. Jadi orang ngantek lali. Nyawang bondo sedengan ben gak lali hisab. Medeni wong. Medeni. Wal maqalatu salisatu tai pengendikan sing nomor 3. Soalnya gak mbok rubah iki bahaya tenan. Apa meneh sekeliling kita ini hampir semua seperti yang diramalkan Kanjeng Nabi iki. Jadi gak kuat tenan awake dhewe iki kuat ta. Maksud iki banjir bandang niku koyo tsunami. Wabe wong do lali akhirat. Wong poso-poso barang saiki kan delok ning TV iku. Oh sing ngeling akhirat endi jek. Gue tidak guyon terus saya wali apa dikon ngelalek no akhirat malah kono njobong kongkon ngelalek no akhirat padahal gue nek lali berarti aku ni Kanjeng Nabi payah. Wal maqalatu salisatu dari pengendikan sing nomor 3 gue ngomong ini iki ya rada diguyu wong ngono. Diguyu wong. Zaman ini kok ngomong akhirat. Wal maqalatu salisatu rai pengendikan sing nomor 3 kolan Nabi Yudawo sapa Kanjeng Nabi alaihi salam la yu'tillahu li ahadin khamsan illa waqad a'adda lahu khamsan. Layu tiura paring sapa Allah Gusti Allah li akhadin marang seorang khamsan ing limang perkara minal hayati sanging pira-pira tingkah illa waqad aada kejaba lan teman-teman nyawisi sapa Allah ay hayaat kesenia pake lahu kanggo akhad khamsan ing lima ukhra sing liyane. Jadi Gusti Allah Ta'ala itu tidak memberi kepada seseorang lima hal kecuali pasti menyiapkan lima hal yang lain. Jadi 10. Dan jika untuk 5 ya karek nunggu 5 mergo disiapno 5 yang lain. Min jazaiha tegese saking walese 5 sing arep mau. Layutihi apa saja 5 itu? 1 layuk dihira paring sapa Allah ing akad ai Allah as-sahsa ing wong mau
ora paring asyukra ing syukur. Syukur li nikmati kedua nikmat illa waqat aada kejaba lan teman-teman nyawisi sapa Allah lahu kanggo ahad aziyadata ing tambah nikmat aziyadah ala tilkan nikmati ngatasi mengkono-mengkono nikmat. Kowe kok diparingi Gusti Allah sadar untuk bersyukur terhadap nikmat sing diparingi ning kowe, berarti Tuhan sudah nyawisi tambahan nikmatiku. Ya no. Dadi kowe kudu syukur dobel, mergo kowe syukur diparingi iso syukur. Ya diparingi sakwise syukur wis disiapno nikmat tambahan mergo kowe syukur. Jadi syukure kudu dobel kowe. Qala ta'ala qala Allah ta'ala la in syakartum la azidannakum. La in syakartum yakti lamun syukur sira kabeh la azidannakum. Yakti nambahi sapa temenan sapa ingsun ing sira kabeh. Iki dalile ning nggone Quran. Nomor loro, wala yuktihi lan ora paring sapa Allah doa ing doa illa waqad aada lahu kejaba lan teman-teman nyawisi sapa Allah lahu kanggo akad al istail istijabata ing ijabah. Qala Allah taala dawuh sapa Gusti Allah ud'uni astajib lakum. Padha nyuwuna sira kabeh ingsun astajib mongko nyembadani sapa ingsun laku marang sira kabeh iki dalil. Ya. Kok ngantek kowe diparingi Gusti Allah donga, kewetu donga. Iku berarti Gusti Allah wis nyiapno ijabah dongamu. Ngono. Ana wong orang dungo belas, mereka gak diparingi Gusti Allah. Ini kue iseng-iseng dungo, berarti kue diparingi Gusti Allah dungo. Nah, nek kue diparingi dungo, itu harus dicawisi. Ijabai dungamu kue. Mulanya dungane wong itu beda-beda. Ada yang dungo njaluk sugih. Ana sing donga selamat kowe cujeng ngono. Heh, ana sing njaluk seger kuwarasan, beda-beda. Pancen wis dicawisi iki. Sing kira-kira seger kuwarasan iki engko ya ndungane njaluk seger kuwarasan. Padahal wong seger kuwarasan iku mangane mesti akeh. Wong seger kuwarasan. Lah njaluke mok seger kuwarasan, dikeke seger kuwarasan tok. Gak dikei beras payah padahal mangane akeh yang seger kuarasan. Ono dilalah sing wong melarat iku ya kok lola lali ae dikei ijazah sugih donga sugih. Ora tau diwaca. Donga untuk rezeki barang iku gak diwaca. La yu'ti doa illa waqad a'adda lahul istijabah. Ruya diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul, Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnatan. Allahumma iki ijazah Kanjeng Nabi iki. Allahumma duh Gusti Allah, ini setune kula as'aluka nyuwun kula ing panjenengan nyuwun nafsan ing awak mutmainnatan ingkang tenang. Tuk minu kang iman ya nafsan biliko ika kelawan pinanggih panjenengan. Watal dolan ridho nafsan bikodo ika kelawan kodok panjenengan. Watakna lan rimo ya nafs abi ato ika kelawan peparing panjenengan. Hidungannya Kanjeng Nabi. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Tabrani, Imam Tabrani minta supaya jiwanya itu jiwa yang tenang, yang iman ketemu Gusti Allah itu nek ditentukan Allah apa ridho, nek diparingi sithik akeh trimo
wala yu'tihi terusé dawuh lima mau wala yu'tihi lan ora paring sapa Allah ing ahad al istighfar ing istighfar illa waqat aada jopo lan teman-teman nyawisi sapa Allah lahu kanggo ahad al ghufrana ing pengapuran. Wong kok diparingi iso istighfar iku artine Gusti Allah sudah nyiapkan pengapuran terhadap orang itu, pengampunan. Qala Allah taala dawuh sapa Gusti Allah taala istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Padha njaluk ngapura sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Innahu setune rabbukum kana ana ya rabbukum ana iku ghaffaron. Akeh pangapurane. Pokoke kowe istighfar di ngapura mergo wis disiapno. Kowe diparingi sik kemampuan untuk istighfar. Kesadaran untuk istighfar. Itu sekaligus Gusti Allah sudah nyiapno pengapuran kanggo kowe. Ruya annahu sallallahu alaihi wasallam nek ora disiapno pengapuran ning kowe ya kowe dilalai ora istighfar. Ruya annahu diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Kanjeng Rasul, "Lau akhtatum hatta tablugha khotayakum sama." Lau akhtatum lamun salah sira kabeh hatta tablugha sehingga mencapai apa khotayakum. Kesalahan-kesalahan ira kabeh sampai asama'a ing langit saking akeh dosamu nganti sundul langit sumatuktum mongko keri-keri tobat sira kabeh lataba yakti nampa tobat sapa Allah Gusti Allah alaikum ing atase sira kabeh Gusti Allah iku apian masyaallah dosamu sundul langit tapi kan gelem tobat Gusti Allah paring tobat. Rawahu liwataking hadis iki sapa Ibnu Majah, Ibnu Majah. Terus dawuh sing nek lima mawala yuktihi taubah. Lan ora paring sapa Allah ing ahad at-taubata ing taubat illa waqad a'adda lahu kejaba. Terus nyawisi sapa Allah lahu kanggo ahad at-qabula ing ditampane tobat. Kowe kok ngantek diilhami Gusti Allah tobat nobati dosamu iku artine wis mesti tobatmu ditampa mergo bersamaan dengan memberi kamu kemampuan dan kesadaran tobat itu Tuhan sudah nyawisi penerimaan ai qabulu taubati tegese ditampani tobat ruya den diwetake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul maktubun khaulal ars tertulis khaulal ars ya ana ing kiwa tengene aras qabla antukhlaqa dunya sadurunge dititahake apa dunya donya bi arbaati alafi amin lawan 4000 taun sadurunge dunia dititahake masih 4000 tahun sebelum dunia dititahno iku ning gone sekitar aras itu sudah ada tertulis kaya tanda kutip wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan summa tada saya naik tulisan itu wa ini setuhune panjenengan ingsun la ghafarun yaktiku akeh pengapurane liman tumrape wong taba kang tobat ya man wa amanalan iman ya man wa amilan amal ya man sholihan ing amal soleh sumah tada mongko keri-keri untuk pituduh ya man anu ya jadi angger wong kok iseh diparingi kesadaran untuk tobat ya sebejo rawau Dailami riwayat akeng hadis sapa Dailami Imam Dailami wala yu'ti sadaqata lan ora maringi sapa Allah ing ahad dan sadaqata ing sedekah illa waqad aada kejaba lan teman-teman nyawisi sapa Allah lahu kanggo ahad at-taqabbula
ing penerimaan ditampani sedekah mau ae husulul qabul tegese kasile kabul. Jadi bahasa Jawa iku kabul, kabul kajate. Asale kok kene iki mergo kajatan itu ya sedekah. Ya anau diriwayatake apa anau sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul kullu imriin fi dhilli sadaqatihi utahe setiap manusia kullu imriin utahe saben-saben wong iku fi dhilli sadaqatihi ing dalem naungane sedekahe kullu imriin hatta yugdo bainan nasinggo yugdo si sauriya kullu imriin bainan nasi antarane manusa. Rawahu riwayatake hadis ana dawuh meneh as-shadaqatu tadfaul bala, kowe mentuk balak gak sida mergo kowe sedekah. Ning kene kulo imriin fi dhilli shadaqat, jadi dilindungi oleh sedekah. Rawahul Imamu Ahmad niwetake ing hadis iki sapa al Imamu Ahmad. Wa riyalan diriwayatake apa ana setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika Kanjeng Rasul mamin abdin ora dari seorang hamba pun tasodako kang sedekah ya abdin bisa dokotin kelawan sedekah yap tagi kang nupre sopo abdin biya kelawan sodako yang mau wajah Allah yang ridhani Gusti Allah illa kala Allah kejobo dawuh sopo Gusti Allah yaumal kiamat ya orang dino kiamat abdi utawi kawula ingsun iku raja utani mengharapkan sapa abdi ing ingsun abdi raja utani ngono ya abdi he kawula ingsun ngono nek raja utani abdi he kawula ingsun raja utani mengharapkan sira ing ingsun falam falan ukhira ka mongko ora bakal ngremehna sapa ingsun ka ing sira haram tu ngaramake sapa ingsun jasad daka ing jasadmu alan nari ing atase neraka wadkhul lan mlebu sira min ayi ababil jannah sikta saking endi wae lawang-lawang swarga sikta kang karep sira wis kono mlebu swarga sing mbok senengi endi lawang kok endi iku nek wong sedekah tidak karena apa-apa semata-mata karena golek ridhane Gusti Allah taala. Rawahu Ibnu Lal ngendika riwayatake hadis iki sapa Ibnu Lal. Wal maqalatur rafi'atu ta'i maqalah sing nomor 4. An Abi Bakr ini Siddiq saking sahabat Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Al-zulumatu ta'i piro-piro peteng iku khamsun ana limang perkara ay minal asya'i saking piro-piro perkara wasuruju utawi pelita sing memadangi lampu-lampu surut bidommatain lawan domah loro surut jam'u sirajin jama'i sirat nek sirat iku lampu siji surut pirang-pira lampu peteng iku ana lima wasuruju laha khamsun utawi lampu-lampu laha kanggo julumat iku khamsun ana lima peteng iku ana lima nggo madangi lima iku ana lampu lima khamsun minas sifati sing berapa sifat hubbud dunya utawi demen dunya iku zulmatun peteng demen dunya iku peteng li anahu krana setuhune hubud dunia iku yuki'u iku nibaake ya hubud dunia fis subuhati yang dalam piro-piro subuha seneng dunia iku asale ya golek sing halal-halal sesuk kok rada angel golek halal sing rada haram-haram sithik golek sing haram-haram sithik sesuk ya angel lah sing haram lah semua li anahu nek iskadur seneng piye nek ora seneng kowe golek donya gak apa-apa anggar gak seneng ngono kowe golek donya ngeping go mangan rak omah ora rak wis cukup nek seneng iku beda meneh ora mok kepengin golek go mangan go nyukupi awak
urip pun gak seneng. Seneng itu terus iso ndadekno iku yuki ufis subuat. Dan contohnya wis pirang-pirang iku, contohnya pirang-pirang. Wah, nggo seneng dunyo ya wis nabrak-nabrak subuat. Summa fil makruhat, summa fil muharramat. Banjur ning nggone sing makruh-makruh, summa fil muharramat, mongko nulis sing diharamke, diharamke. Ana wong sing korupsi ku seneng duit, seneng donya. Ora kok golek donya tok. Golek wong wis cukup kok. Wong sing koruptor iku sing miliatan ku delok, ndikne mangan cukup, ngombe cukup, omah cukup, apa neh saya. Kendaraan cukup, kendaraan itu ora terima 5-6 wah piro. Kok isih golek duit terus, kok isih korupsi kena apa? Mergo demen. Seneng. Mulane hati-hati kowe rasa demen golek yang golek nek sak cukupe aja ngantek seneng. Nek seneng iku bahayane iku mau. Brentek-brentek. Kula dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hubbud dunya utawi seneng dunya iku raksu kulli khati'atin. Iku sumber pokoke saben-saben kesalahan. Saiki mbok goleki ning saiki sing ning gone sekeliling kita sendiri lihat delok. Ana mantu nekek marang tuwa. Sebab apa sedasa? Ana dulur tukaran karo dulur. Ana apa? Goleki. Wong Islam karo wong Islam kok tukaran, ana apa? Mbok selidiki kabeh anune kok kubut dunia, kubut dunia ini. Seneng dunia iki sing marakno. Biasa nek kabeh wong ya wis nganggep dunia sekedarnya saja lah, ora sampai menyintai. Ora ngatek kacau ngono, gak ngatek kacau. Iki kacau, dunia iki kacau. Terus sing mestine dudu hake disiko ngerampas hae wong, wonge terus mangkel. Itu terus sing enek saiki ku ngono. Rungokno warta berita-warta berita isine angen-angen ora. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kan bener banget kubut dunya rak sukuliane. Undherane kok kubut dunya mau. Rawahu riwayatake ing hadis iki sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi Anil Hasan Al Basri saking Al Hasan Al Basri. Qala Al Ghazali ngendika sapa Imam Ghazali wa kama anna hubba ra'su kulli khati'atin fa bughdu ra'su kulli hasanatin. Da iki komentar Imam Ghazali terhadap dawuh Kanjeng Rasul. Wa kama anna hubba lan kaya dene setuhune menyintai donya iku sukuli khata'atin ra sukuli khati'atin ndas-ndasane semua kesalahan fabuduha mongko geting donya iku ra sukuli hasanatin iku ndas-ndasane saben-saben kebagusan. Nek aku ya rasa mbok getingi tapi aja mbok senengi. Ana ya golek sak cukupe ngono wae. Ya kaya pendahulu-pendahulu kita itulah memandang dunia itu sekedarnya saja, mampir ngombe. Ya, mampir ngombe ku sepiro se, ya siku wae. Mampir ngombe kok seneng iku piye? Lah terus lampune napa nek peteng iku seneng dunia. Wasiraju laha at-taqwa utawi lampune laha kanggo petenge mau iku at-taqwa taqwa ay al-ikhtiras tegese berlindung bitaatillah kelawan taat Allah an uqubatihi saking siksane Allah. Ruwiya dan riwayatake apa anahu setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul, innaka lan tadak syai'an ittiqa Allahi azza wa jalla illa ataka khairan minhu. Setuhune sira iku lam tadak ora tinggal sira syai'an ing apa-apa ittiqa Allahi krana wedi karo Gusti Allah krana takwa Allah azza wa jalla illa ataka kejaba paring sapa Allah kaing sira khairan ingkang luwih bagus minhu tinimbang syek. Kamu meninggalkan sesuatu hanya karena takwa kepada Allah. Saya tak meninggalkan ndak ini bangsa bondong ini aku moh aku wedi karo Gusti Allah. Iku kowe justru akan diparingi Gusti Allah yang lebih baik daripada yang kamu tinggalkan itu. Rawahu miwayatake ing hadis iki sapa Al Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Nasa'i lan Imam Nasa'i. Iku mau siji. Wa dzambu zulmatun. Utahe dosa iku zulmatun peteng. Wa siraju utahe lampune lahu kanggo dzam iku at-taubatu taubat. Artine nek kowe durung tobat isih peteng. Mergo lampune petenge dosa kuwi taubat. Ruwiya dan riwayat ke apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul innal abda setune kawula iza akhta atat kalane berbuat salah ya abad khotiatan ing kesalahan nukitat mongko dititiki fi qalbi ing dalem atine abad nuktotan ing satu titik sauda ukang ireng. Jadi tul kowe duwe dosa tul ana atimu ditul ireng fa iza wa nazaa tetkalane wa utawi abet iku nazaan jabel kesalane wastagfar lan jaluk ngapura wa tabalan tobat sapa abet sakula kalbuhu mongko digosok apa kalbu atine disetip nah set titik ireng ilang. Wa in adalamun baleni sapa abad baleni dosa zida mongko ditambahi fiha ing dalem nuktae kaineh kata ta'lu ala kalbi nek dosa terus ora tobat-tobat iki ta'lu terus apa ngatasi apa nuktah-nuktah mau ala kalbi ngatasi atine terus atine terus witeng ngono. Witem mergo kena titik-titik dosa itu tadi. Wahuwa arron wahuwa utawi titik-titik yang mau markul min titik-titik sing ngatasi hati mau sing melapisi kalbu mau iku sing disebut arron alladzi dzakarahu Allah Ta'ala kang nuturhu ing ladziron sapa Allah Ta'ala. Kalla bal rana ala kulubihim makanu yaksibun. Kalla ora bal rana balik nutupi ala kulubihim ingatase hati-hatine wong-wong kafir mau apa mabarang kanu kang ana ya wong-wong kafir ku yaksibuna padha gawe kabeh karena kelakuannya itu ing dosa-dosa iku akhire nutupi hati-hatine. Rawahu riwayatake iki hadis sapa Al-Imam Ahmad wa Imam Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah wa Nasa'i wa Ibnu Hibban wa Al-Hakim. Kemudian sing nomor piro? Nomor 3. Wal qabru zulmatun utai kuburan iku peteng wasiraju utai lampune lahu kedue kubur iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nek kepengin kuburanmu padang aja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ruwiya dan riwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul innallaha ta'ala ustune Gusti Allah Ta'ala iku kharrama alan nar ngaramake sapa Allah alan nari ngatasen neraka mang
maning wong kala kang ngucap ya man la ilaha illallah ya abtali biya wajallah Gusti Allah ngaramake ngatasi neraka wong sing muni la ilaha illallah dan yabtaghi nupreh sapa man sing muni la ilaha illallah mau biha kelawan la ilaha illallah nupreh wajah Allah taala ing zati Allah taala muni la ilaha illallah semata-mata golek ridane Gusti Allah iku diharamake api neraka. Rawahul Bukhari wa Muslim riwayatake hadis iki sapa Imam Bukhari lan Imam Muslim. Wa ruwiyalan diriwayatake apa anahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul mangkala la ilaha illallah tawi sapaning wong kang kala kang ngucap ya man la ilaha illallah mukhlishan khali ikhlas dakhala mongko mlebu sapa manal jannata ing swarga. Kala kalu matur ya para sahabat ya Rasulullah itu Kanjeng Rasul fama ikhlasuha mongko niku napa ikhlasuha utawi ikhlase la ilaha illallah ikhlase sepundi. Kala antah jurukum angkuli makharoma dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad antah juzakum yento ngaling-ngalingi sapa la ilaha illallah kuming sira kabeh angkul lima haramallahu alaikum saking saben-saben barang haramallahu sing ngaramake sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Nek pancen kowe muni la ilaha illallah temenan mesti la ilaha illallah iku akan ngalang-alangi kamu dari apa saja yang diharamkan Allah. Mergo kowe ngakoni dhewe nek ora ana pangeran kejaba Gusti Allah taala kowe kok isih gelem diatur-atur karo setan, diatur-atur karo nafsu, mesine sing kudu ngatur kowe namung Gusti Allah taala tok, wong la ilaha illallah. Rawahul Khatib, la ilaha illallah itu ora ana pangeran kejaba Gusti Allah, tegese ora ana sing disembah kejaba Gusti Allah, ora ana sing tak wedeni kejaba Gusti Allah. Ora itu kowe nek iso la ilaha illallah tenanan mukhlishan niku kowe betul-betul baru menjadi orang yang merdeka. Orang yang mau hanya dijajah oleh Allah taala tok, itu orang yang paling merdeka. Tapi orang yang tidak mau dijajah oleh Gusti Allah tok, akan dijajah banyak hal. Dijajah setan, dijajah duit, dijajah macam-macam. Kila dengan dikake sabtu asya tunawirul qabr. Dengan dikake apa dawuh sabtu asya utawi pitu pira-pira perkara iku tunawiru iku menyinari ya sabatu asya al-qabra ing kuburan. Nek pengen ning kuburan padang iki ana pitung perkara. Awwaluha utawi kawitane asya sing pitu al-ikhlas. Ikhlas fil ibadati ing dalam ibadah. Ora melek dilem wong. Ora melek diperhatekno marang tuwa khusus kanggo Allah tak. Wasani utai sing kaping pindho birrul walidain. Ngabekti wong tua loro iku ya iso madangno kuburan. Bekti karo wong tua loro. Wasalisu utai sing kaping telu iku silaturahim, nepung sanak. Dulur-dulur di silaturahmi ditepung sanak sing adoh-adoh dicedhakke. Warabu utai sing nomor papat Allah yudai umrohu fil maksiyah. Yento ora nyiak-nyiakake wong umrohu ing umure wong fil maksiat ing dalem maksiat. Wal khamisu utai sing nomor lima Allah yadba hawahu yen ora ngetutake sapa wong hawahu ing hawa nafsune wong. Wasadisu utai sing nomor enam
ayat setahida yang to teman-teman laki sepo wong fito ati yang dalam taat Allah wasabi utai sing ketujuh iku ayuk siro zikrallahi yang yento ngekeh-ngekehake zikir Allah wal akhiratu zulmatun teruse dawuh sahabat Abu Bakar wal akhiratu utai akhirat iku zulmatun peteng aili kasrotil ahwali mergo saking akeh poncoboyo. Nah terus lampune napa wasira jutai lampune laha kedue akhirat iku al amalu sholihu amal sing saleh. Nek ngamalmu saleh rasah kuwatir padhang kok. Luya diriwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul innallaha ustune Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Gusti Allah ayo ayu khaza yang tadi alap biru khasi kelawan kemurahan kemurahan Allah kama yukhibu kaya dini demen sapa Allah ayu khaza yang tadi alap apa bi azaimihi kelawan keperduan-keperduan apa azaim ini ketentuan-ketuannya yang pasti. Innallaha astuni Gusti Allah iku ba'asani ngutus sapa Allah ing ingsun bil hanifiyati samkha kelawan agama sing samkha sing gampangan lah ora abot dini Ibrahim ya agamane Nabi Ibrahim. Jadi ono sing jenengi azaim itu hal-hal yang tidak boleh kamu tinggalkan, tidak boleh kamu kurangi. Sembahyang subuh ya rong rakaat itu tidak boleh kurang, sembahyang asar patang rakaat tidak boleh kurang, itu azaim. Sembahyang duhur patang rakaat azimah. Gusti Allah itu seneng nek hal-hal yang seperti ini kita lakukan. Tapi juga Allah itu seneng nek memberi kemurahan kita ambil. Sebagaimana Allah seneng kalau kita melaksanakan azaimnya itu tadi. Misalnya kowe nek dalam perjalanan jarak tertentu kamu diberi kemurahan Tuhan untuk muka itu kemurahan kok Gusti Allah itu. Jadi kowe nang Jakarta kono ngorong apike muka apa ora ndelok hadis iki apik muka kaya kemurahan Gusti Allah iki dijiko Gusti Allah seneng apa dilaksanakan dengan sungguh-sungguh ya seneng. Tapi kemurahannya diambil juga seneng. Ono. Jadi nek kowe ra muka ya padha ae seneng Gusti Allah. Nek muka ya seneng ngono. Dadi ora usah gegeran kowe mek kancamu. Ya kok muka kowe ya ben kemurahane Gusti Allah. Kowe kudu kaya kemurahan gak gelem ngono. Gegeran padahal itu seneng kama yuhib. Jadi sama-sama Gusti Allah seneng. Mbayang patang rekaat tapi pada jarak kowe ning Jakarta kowe kena patang rekaat mbok kosor dadi rong rekaat. Seneng Gusti Allah. Wah, tak kaya kemurahan senenge cah. Mbayang mok rong rekaat senenge ra karuan. Kowe sembayang dhuwur ning omah ning perjalanan kare asare tok kan. Kan Semarang sembahyang asar mau orang rekaat, waduh senengnya rakaruan orang rekaat dikai kemulaan penjama duhur sampai asar terima saja itu. Gusti Allah seneng. Gusti Allah itu ngutus Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam
lawan agamane Nabi Ibrahim, agama Hanafiyatus Samha. Jadi agama sing ora petentengan. Aku gak iso golek kata-kata samkah itu. Samkah itu mbohong. Pokoknya ora petentengan ngono, ora petentengan. Agama sing ora petentengan. Un kudu ngene, nek ora ngene kwaplok, ngene gak ono. Kowe ngene sak mampumu. Gusti Kanjeng Nabi ngutus ini tak perintah nak ida amartukum bi amrin faktu minhu mastata'tum. Ini tak kongkon lakoni sak mampum. Iku samha. Nek, ini tak kongkon utumbo lakoni. Ora kaplok. Iku ora samha. Iku ngotot. Kanjeng Nabi gak mau. Ba'asani bil hanafiyati samha. Jadi ada kemurahan-kemurahan. Wong nyusoni bayi ora kuat. Moka gak apa-apa. Ngono. Gusti Allah dhewe dawuh yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tuhan menghendaki kamu enteng, tidak menghendaki kamu berat. Tapi ya aja sing pancene apa aja dienteng-entengno. Ngenteng-ngenteng anggere gak ngenteng-ngentengno. Gak apa. Enteng aja mbok bot-botno. Ngenteng kok mbok bot-botno sak jembok bot. Ya, nek kena muka, ya muka gak apa-apa, jadi mbok sengeni wong sing muka. Oleh kok. Kanjeng Nabi malah menurut penuturane garwane Sayyidatina Aisyah, Kanjeng Nabi kalau diberikan pilihan dua, Kanjeng Nabi selalu milih yang enteng. Kalau tidak berdosa. Kalau berdosa paling jauh Kanjeng Nabi melakukan itu. Tek podo-podo loro, podo-podo gak dosane, Kanjeng Nabi milih sing paling gampang. Ngono. Jadi itu penting. Mergo nek kowe keliru ndelok perilakune wong sing ngotot-ngotot itu terus rumangsamu agama ya ngono kuwi. Salah. Iku kekeliruan memahami saja. Iki dawuh-dawuh Kanjeng Nabi kan keton. Rawahu Ibnu Asakir ngiwetake hadis sapa Ibnu Asakir. Waru wiyalan diriwetake apa anau setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Rasul Abdul Azaim waqbalur rukhsata. Oh. Nekanono sira al-azaim. Azaim kemau hal-hal yang sudah ditentukan yang tidak boleh dikurangi kaya keperduan-keperduan itu. Tapi juga waqbalu ar-rukhsata. Lan nampa sira tampani ku ar-rukhsata ing kemurahan-kemurahan. Wada'un nasa lan tinggal sira'an nasa ing manusa fakat kufitumuhu mongko teman-teman dicukupi sira kabeh ing nasa wahul khatib riwayatake ing hadis apa al khatib waru ya lan riwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul malam yakbal rukhsatallah sapaning wong sing ora gelem nampa sapa man rukhsatallahi ing kemurahane Gusti Allah iki malah ngene jadi kana ono alai ing atase man minal ismi angking dosa apa mislu jabal jibali arafata sepadane pegunungan Arafah iku gunung-gunung Arafah dikei kemurahan Gusti Allah kok ora gelem nampa ah emoh. Iki malah dosa kaya Gunung Arafah. Kadung apian kaya Gusti Allah ngene ku ya. Kae kemulan gak ditampa malah dosa. Rawahu riwayatake ngate sepal Imam Ahmad. Terus dawuh sahabat Abu Bakar, wasiratu zulmatun. Utawi sirat engko iku apa wat
iku zulmatun peteng. Wah, ayah peteng. Wasiraj utawi lampune lahu kedue sirat iku al yaqin, keyakinan. Angger yakin ya iso nyabrang ning ngene wat mau dengan. Wa huwa utawi yaqin iku tahqiqut tasdiq bil ghaib, iku nyatakake benerake bil ghaibi kelawan perkara sing gaib, bi izalati kulli raibin kelan kelawan ngilangi segala keragu-raguan. Percaya Gusti Allah, percaya malaikat Gusti Allah, percaya dino akhirat, percaya hisab, tapi itu rutin sing gaib-gaib itu harus percaya 100%. Engko ora sirat iku dadi padang. Undel wal maqalatul khamisah utai pengendikan sing nomor 5. An Umar saing sahabat Umar radhiyallahu anhu annahu qala ngendika sapa sahabat Umar mauqufan alaihi sing dikandhekake alaihi ing ngatasé sahabat Umar au marfu'an utawa khale marfu' diangkat ilan nabi marang kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam. Mauquf ambean marfu' iki istilah, istilah hadis, mustalah hadis, istilah istilah dalam hadis itu ono hadis mauquf, ono hadis marfu'. Maknane piye? Fal mauquf utawi hadis sing mauquf iku ma hadis ruya kang diwiwatake ya ma anis sahabati sang sahabat walaya tajawas lan orang liwati bi kelawan marwa anis sahabah ila rasulillahi marang kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi misalnya Sayyidina Umar tekan Sayyidina Umar sang Umar ngendika iki mau kok orang ngantek tekan kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya wal marfu'u utawi sing marfu' iku ma akhbaro bi sahabi, ma akhbaro hadis sing akhbaro sing ngabari bi kelawan ma sapa as-sahabi sahabat angkau li rasulillahi saking dawuhe kanjeng rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis-hadis sing biasane mbok waca iku hadis marfu' sing misalnya saka Sayyidina Umar kala samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniat lan iku hadis marfu. Ya nek terus Sayyidina Umar kala iku mauquf. Ana sing ngendikake mauquf ala Sayyidina Umar, ana sing ngendikake marfu ila Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dawuhnya itu? Laula di'aul ghaibi lamun ora krana pengakuan ngerti ghaib lasah itu yakti nyekseni sapa ingsun ala khamsi nafarin ing atase limang wong limo annahum setuhune khamsi nafarin iku ahlul jannah. Panjeneng nabi saking ati-atine kuwatir nek darani ngerti ghaib, aku nek diarani ngaku-ngaku ngerti perkara sing gaib, kok umpamane orang ngono, aku nyekseni nek ada 5 orang yang ahli swarga. Jadi ailaula makhafatu iddiai ilmil ghaib. Lamun ora kuwatir ngaku-ngaku ngerti gaib iku mani on nyegah lakul tu yekti ngucap sapa ingsun syahidtu nyekseni sapa ingsun ala khamsi jamaatin ing ngatasé 5 jamaah annahum setuhune 5 iki min ahlil jannah. Sapa ae? Al faqir sahibul iyal, wong pekil sing duweni keluarga ing apa rumatan pirang-pirang. Iyal iku wa huwa ta iyal iku mayas kunu ma'ahu wong sing manggon ma'ahu sartane fakir. Wa tajibulan wajib apa nafakatuhu nafakoi man yaskunu ma'ahu alaihi ingatase fakir ka'abdihi kaya kawulane budake fakir wa imro'atihi lan bujune fakir wa waladi sohir lan
anake fakir sing isih cilik. Salah satu di antara lima sing disekseni Kanjeng Nabi ahli swarga itu wong fakir sing duweni rumatan. Wong fakir duwe rumatan, sak omah iku sing ngrumati ndekne tok iku ahli swarga. Wal mar'atu lan wong wedok ar-radi anha zaujaha sing seneng anha saking imro'ah sapa zaujuha bojone imro'ah. Wong wedok kok bojone kok seneng ridho ambek andikne iki termasuk satu di antara lima orang yang ahli swarga. Al-mutasaddiqatu sing gelem nyedekahno bimahriha kelawan mahare imro'ah ala zaujia ing atase bojone imro'ah. Iki wong wedok Indonesia akeh sing klebu iki. Mergo biasane malah orang nganggo mahar-mahar ana mahare mok trimo sajadah. Sajadah ada waktu sholah, masya Allah, sejadah kalau rukoh halan, paling enak kawin yang Indonesia ini, wong wedoke murah-murah mahare, mulane wong Arab pakai sing dorene kawin, dong rasani, kawin yang Indonesia ini, khomsa rupiah halan deh. Mbiyen zaman sajadah regane 5 real itu sing. Nek ning gune Arab gak gudak kawin kowe. Emas kawine warang-warang. Warang-warang. Pokoke di atas mboke. Mboke kok 600 dinar ya. Anake kudu paling sithik 650 dinar. Nah, itu sing payah nek. Heh. Nek wong e elek mbok e ayu. Wah, iki sing nglamar mateng aku. Nek kaya mbok e ngono ya aku gelem 650 ngono. Nah, ning gone Arab itu terus kelaku apa saking larange mas kawin itu sehingga ora halan kabeh kaya ning kene. Ning kene kabeh halan kabeh. Mergo mau terima sajadah ya. Sajadah ora halan ya keterlaluan ngono ae. Sing gelem yang wedoke rada wae lho. Eh apa jenenge? Ning kono ana sing taksi ton ana kredit ana. Kredit ton jadi dia nono kancaku kawin mbek wong ana iku ya mbayar dua kali. Dadi ora kok halan. Dadi mbayar taksi ton. Kredit. Ora kenceng ae mbayar dua kali. Lah engko kadang-kadang nek geger-geger kan dibayar tuh. Wis iku kudu dislebok ngono. 500 nek. 500. 1 juta kok bayar separuh, bayar 500. Wis dicatet bahwa masih kurang separuh. Ngono. Kurang separuh itu engko kok umpamane kok sing wedok ora seneng neh mbek bojone apa piye ngono terus njaluk pegat. Ora dipegat-pegat karo sing lanang, terus engko terus muni karo sing lanang. Wis aku nek gelem megat sing 500 tak bukno usahane. Ora usah mbok bayar. Muane akeh Joko tuwa ning Arab. Ya tuwa. Ning kene buayi-buayi wis kawin. Mergo karek tuku sajadah ngono. Ya. Sawet dhewe kok gelem yo. Kowe ya rodok larang sithik nduk-nduk. Aja gelem nek di mas kawin. Sajadah tok aja gelem moh. Ngayu-ayu sajadah tok.
Tapi nek gelem mbok sedekahno, ya wis ah mas wis ah. Wis cuma wis rasa mbok bayarno iku mau kowe muni sak juta barang iku wis rasa mbok bayar, ngerti kowe ngerokok ae utang ngono. Wah, iku ahli swarga itu. Mutasaddiqah bi mahriha ala zaujiha. Bojone sok wenenge ra kan, mesti seneng ya. Gratisan. Nah, yang tercatat disaksini Kanjeng Nabi juga ahli swarga neh iku as-sahsu radhi anhu abawahu. Wong sing ridho anhu saking wong sapa abawahu wong tuwa loro. Ana wong kok bapak mboke iku ridho banget karo anake kuwi. Mergo anake ora tau nglarakno atine mbok, ora ngarep-ngarep atine bapak, ngabekti karo bapak mboke, dadi bapak mboke iku ridho banget, seneng banget. Terus wata ibu minazam bilan wong sing tobat saka dosa. Iki ya termasuk sing disekseni Kanjeng Nabi ahlul jannah. Sing wong sing tobat. Wong tobat berarti duwe dosa. Duwe dosa tapi tobat. Ali swarga. Ruya diwiwetake apa annahu setuhune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Kanjeng Rasul kala ngendikane piye ata ibu minazambi utahe wong sing tobat minazambi saking dosa iku kaman kaya wong lazambalahu kang ora ana dosa iku maujud lahu keduwe man. Orang yang tobat dari dosa itu sama dengan orang yang tidak berdosa sama sekali. Rawahu riwayatake hadis sopal Baihaqi Imam Baihaqi. Walu yalan riwayatake apa ana ustune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Kanjeng Rasul kullu bani adam khata'un utawi setiap adam iku khata'un mesti duwe salah. Ora ana wong anake Adam manusa gak salah iku gak ana. Tapi wa khairul khata'ina utawi api-apike wong-wong sing salah iku at-tawwabuna sing padha tobat. Mua orang tobat. Nggih dadi muane dianjurno istighfar saben dina. Istighfar malah Kanjeng Nabi sing gak ndek dosa iku marai awake dhewe iku istighfar sedina ping 70. Ya, padahal gak ndek dosa. Lah kowe ku gak tau istighfar ku piye. Ora ngapura. Gusti Allah ku seneng banget nek ana wong duwe kesalahan terus njaluk ngapura kuwi. Istighfar. Lah engko njaluk istighfar dosa neh. Ya njaluk ngapura neh. Wis jangan ngapura engko dosa neh. Ya njaluk ngapura neh. Lha iku nek nang ngledek Gusti Allah iku ya ora ngledek Gusti Allah piye. Nek wong ya iku mbok dianggap ngledek kowe. Nek kowe minta maaf ya wong, sesuk baleni neh. Maaf ya Pak. Ya. Sesuk dibaleni neh. Maaf ya Pak. Mesti kowe mesti jelas ya. Kowe kok mau maaf saben dina mbok baleni ngledek aku ya. Iku manusa. Gusti Allah iku wadah ora kaya manusa blan. Setiap aku senang dijaluki ngapur. Seribu kali kamu berdosa, seribu kali istighfar di ngapur sampai Gusti Allah. Ngapian Gusti Allah. Atta ibn Adham bin Al-Khattab mutawabin. Wahul imamu Ahmad. Ngeriwayat yang hadis iki sopual imamu Ahmad. Batur Muzi, imam Turmuzi. Waruwa annahu waruwi alan diriwayatake apa annahu sedune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Rasul Allahu ta'ala Gusti Allah iku afrahu luwih seneng luwih gembira luwih bahagia bi taubati taibi sebab taubate wong sing tobat dibandingno karo sapa luwih seneng luwih bahagia minadzum anil warid tinimbangane wong haus
sing mendatangi air. Wah. Wong haus untuk banyu. Iku kaya apa senenge? Kalah karo Gusti Allah seneng nek ana wong tobat. Wa minal aqimil walid lan kaya wong sing wis difonis gabuk hakim iku tapi al walid duwe anak. Bayangno wis diarani gabuk duwe anak. Bungae kaya apa? Kalah karo bungae Gusti Allah nek ana kawulane sing tobat. Wa minad dhalil wajid lan wong sing kelangan nemu. Wedhus semilang golek rong dina ora ketemu, kari-kari klunuk-klunuk mulai. Kaya apa rasane? Wah, seneng rasane. Wedhusku bali, masyaallah. Iso-iso malah syukuran. Syukuran nyembelih wedhuse iku mau. Tapi Gusti Allah luwih bungah tinimbangane ngono mau. Paman taba mongko sapane wong sing tobat ya man ilallahi marang Gusti Allah taala taubatan nasuha kelawan tobat sing murni sing tenanan ansallah mongko gawe lali sapa Allah hafizihi ing malaikat-malaikat penjagane man taba wa jawari khahu lan gauta gautane mantaba wa biqa al ardi lan panggonan-panggonan bumi pulaha qotayahu wa dzunubahu kabehane biqa al ardi ku qotayahu kesalahan-kesalahane man wa dzunubahu lan dosa-dosane man. Jadi engko iku ning akhirat iku iku cangkemmu iku gak iso geneman. Dadi ditutupi gak geneman gak geneman. Sing geneman tanganmu, sikilmu, segala macam. Dadi sing terus hafazah iki sing nyateti ngamal-ngamal malaikat niki anu niki mbiyen ngaten niki niki ngaten. Perbuatanmu kandakno kabeh mek malaikat hafazah utawa mek tanganmu sikilmu geneman nggih kula tangan kula mbiyen gawe dinggih ngaploki tiyang sikil muni nggih kula nggih dinggih nyaduki tiyang tapi wong sing wis tobat iku engko iki sikil tangan ngantek malaikat-malaikat sing tukang nyateti digawe lali kabeh nek Gusti Allah. Piye? Dukane padhese kok lali. Dadi ora nyebut salah mublas kok lali kok. Sikil bareng meneng ae kok meneng ae. Ora kandha nek tau dienggo mlaku-mlaku ning gone panggonan sing ora-ora iku gak cerita. Mergo wis tobat iki mau. Ngono. Panggonan-panggonan sing apa jenenge sing mestine do nyekseni yo gak lali kabeh. Nah iki nek ditus nek tak terjemahno model saiki kira-kira kok wong iku iku kok kan disoting terus iki. Kowe iku disoting terus Gusti Allah. Soting. Dadi engko ora usah geneman kowe. Iki semuni dhewe muni gambare ana kowe tau mbrosot ning gone kandang pitike tanggamu yo ketok ketok cetok ngono kasa-kasa. Dadi ora usah geneman dengkulmu mbek anune ketok kabeh. Nah iku nek apa jenenge nek tobat iku terus kaya TV rusak ngene ngono kuwi. Kok gak ketok. Mblosep ning gone anu kok gak. Mun tobat soalé. Ya. Rawahu riwayatake ing hadis sapa Abu Abbas radhiyallahu anhu.
Qala wal maqalatus sadisa. Wallahu a'lam.